yani lanji rati was larut swara angin sumripit. Halo, selamat malam Mas Dwi Wahyu. Oyo angge kirit matur suwun sampun hadir ten live YouTube kula, wis semoga rezekine diparingi kathah sedaya lur. Oyo taman loro asmara duh kusuma welangan songolan kali mugi welas emrek Laten sebelah pundi Mas? Pada Besika, pada sekarang Bapak Ibu, para tamu, para orang tua saya tempat berada di Purworejo. Sudah lalu, salam sapa, salam jumpa bersama Taruna Jaring Kabupaten juga. Kata-kata semua
tresno asih yen ditawang wong Sing jaket coklat wae di sebelah di sampean. Bakso wareg. Bakso wareg. Bakso wareg. Bakso wareg. Bakso wareg. Oke, makasih. Lek tukang bakso iki bakso wangi. Bapak dan Ibu, para tamu dan undangan, para datang yang asing, atau bejo, para bolos, saking dua hijau, betul saya ini. Bapak dan Ibu, para sepupu di sebuah sepuh, bangsa di mawon, pangapunten, ingkang agung, kula sapada rencang, saking konco-konco taruna jaya adisika, wonten inggih panjenengan undangan. Tentu juga dan sahabat bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wala haula wala quwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kang sami pinanggih nuwun. Bapak dan Ibu, para kadang rawuh bilih sawani kanca-kanca taruna jaya seni banteng juga jarang kepangidal ingkang dipun pandegani Bapak Siswanto, lalu menika tinimbalan tiningkatan jalar Pak Joko Kayu kalian Ibu Ani anggenipun Hamengku Gati dan di adicara wali mungkil kita Ananda tercinta Putra Agung Maulana. Tunggu harus panjenengan mugi sumberambah dumateng keluarga besar Bapak Joko sak keluarga lan Ibu anggenipun Hamengku Gati mugi tansah kalis ing sambigala manggih kaberkahi dodo. Begitu juga Ananda tercinta ingkang dipun wisuda ingkang dipun hitan mugi dados anak ingkang saleh ingkang berguna bagi nusa bangsa dan agama, terutama bukti dumateng tiyang semangale. Para kadang rawuh mepilih sawani kanca taruna jaya menika kadukung dening kanca-kanca mahkota beraudio juga diabadikan oleh dulur-dulur youtuber saya. Semoga semuanya berkah dan barokah. Amin. Juga ada Fanda Musika, ada Mita Yuk. Kali ini kita saksikan orang artis bertamu Aruna Jaya.
Nek kene sinyale rada angel lho.
Wanda, matur nuwun. Mita, terima kasih. Restu matur nuwun. Panja, ngewes, aku kuatir biru. Terima kasih disik. Panja ngewes. Rada angel iki walau sinyale rada berot. Anu ayo kasih magainan di hotel lah. Oke, kawan ibu semuanya, tebang-tebang, all artis, sambut kata Paling main agak malaman iki Mas, soalnya pemainnya sih make upan iki sing maca. Bapak dan Ibu para kantang rawuh, polo-polo, bulu, Orajo Ketun Sewu ingkang kinurmatan, terlebih nikmatan Bapak Jawa dan Ibu ini juga Penontonnya sih urung ono Mas. Putra, tentunya juga kita juga terima kasih. Mahkota audio, matur manuwun, Mit, aru ngenteni ya dalam ngenteni penampilan berikutnya. Begini penampilannya pisang campur sari. Ping pindho kok bandengane kanca-kanca Taruna Jaya. Mari ngono terus berarti Dewi Sekar Arum. Oh, senenganku. Senenganku. Kok seneng apa nganggur? Apodo ada Dewi Sekar Arum. Cari jerakan ngono, cari sing ngono. Enggak apa-apa loro ae kok. Dewi Sekar Arum niku lanang kabeh apa wedok kabeh? Banji bareng. Oh, banji bareng. Oh, banji yo mlebu ya ya mlepel yo. Lah wedok bagi aku lek banji bangane emat yo. Arek kanggo iki. Loro, abi aku loro. Ya anak Teji, sekarang sing tadi wong-wong juga sing manis suwe banget. Baru terus dilanjut sampai idarani keluarga-keluarga Taruna Jaya. Tapi kari-kari yo. Iya kari-kari. Awak dhewe tetep nunggoni. Kalau mulai dhisik. Saiki wong pinter saiki. Iya. Berarti disikno, tapi awak dhewe ngenteni malah. Iya. Ana apa? Teko mau budal kebatan yang bergawe, saiki nyanyi ya monggo. Wis. Awan kata kok dene awan. Heeh. Pangapunten awan bisa ketemu nyusoni. Kok iso nyusoni? Aku sik sekolah, Pak, wis. Masa. Ya ampun aku iki sik sekolah. Sik kelas 2. Pasakti iya. Siapa? Sudah mana bisa. Nggih sadare ngaturaken lucu dalu Bapak Sohibul para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tese lah. Karena sing jawab Pak iki ya. Karena Salam. sing jawab tak delok rezekine seret kabeh lho. Aku Oh sampean. bisa dalam hati memang. Oh ngono. Waktu jadi kuda sing lancar iki. Kak ngono nek mari ki ya seret pisan. Saya tanya nih mari ki poso kadang-kadang gak apa tapi Kristo kamu ngomong Kristo. Iya, Pak. Jangan dia anu Pak Kris, mari ki aku ruwat anu tak ulang tahun. Oh ulang tahun. Ulang tahun kan kan awake dhewe maneh. Masuk iki Iya, langsung. masuk. Bosi ngono seneng. Kira-kira nanti posoan Mas kan anu. Kemungkinan jam 10 dimulai paling mas gak setengah 10. Lagi pemainnya sih mangan Mas, pemainnya sih sarapan. J, sesarengan seri pecak silat dan pandengan. Jaranan dan pandengan ya iki. Taruna Jaya. Sumangga Mas Edi. Isi iku lho, apa iku? Ngene iki, sik sesi kembangan nyanyi. Pemainnya sik sarapan lur, sik sarapan. Lah, lek sing pemainnya sing apa iku sing wedok-wedok iku sik make upan. Lah iku. Moga iki kok sinyale penak walau soalnya wangel sinyale untuk lokasi udah aku tulis. 200.000 lah iki. Oke, monggo Bapak Ibu, Pak Wandi, YouTuber, Mas Pak Sewangi, YouTuber, Ate Pak, terima kasih semuanya. Bakso apa jenenge? Pak Sewangi, buat sopo kan aku lali. Bakso wareg. Baksone wareg. Wareg. Iya, Bakso mari wareg. mangan bakso iku ya wareg. Gak mungkin mari mangan bakso terus wangi, Pak wis. Lokasine 7.000 sing winginane gawe parkire. Ate Pak, semoga Gayatri semuanya iki lho, sehat Mas. selalu, banyak rezeki, amin, lan bola-bola kabeh. Amin. Amin. Anjar-anjare 7.000 iku lho. Apa ya? Saman ro. Mie ayam Jakarta. Lah yo ning ngono. Bersama Kali Rayu, dibayar dengan satu tempatnya bersama Taruna Jaya, original bandnya, super data, dan Pak yang berasal dari Purworejo, Pondok Sewu, Gauman, Jawa Timur, Indonesia.
Mari iki niku wau mboten wonten parkire niku. Niku wau mboten wonten parkirane niku wau. Injil satu buat teman-teman Kaduran bersama Taruna Jaya iki dulu panjenenganku. Percaya anu nih. Lek tembangku diresapi ya ta. Injil. Ada tembang Banyuwangi nang kepingi semangat keping cocok pas ya. Mas, gua ini jan semangat Ya banget. semangat lagi. Semangat dasar ya bolo-bolo mahkota beraudio luar biasa. Oh, pripun Pak Wis. Enak wis ngomong Ah, terima kasih. Nggih, karo piye mangke maneh. Oke, tembang bintang sahabat kataraken lumantar kadang-kati Mita Winayu, salah satu presiden vokalis ingkang sowan saking Ladan Kota Wisata Batu, sampun rawuh wonten ngarsa panjenengan Bapak dan Ibu, sinambi angrantos permainan. Insyaallah dalu mangke panjenengan bisa menyaksikan penampilan bolong-bolong roti Dewi Sekarung saking Kelelatan Tumpang. Sampai monggo gilir dumati Vanda Mustika iki, yo iki arek yo iki bro. Mbak Suara, Pak Wandi, ada Pak yo iki arek yo iki Vanda Mustika. Bersama Taruna Jaya. Lah, semoga Pripun Pak Wis? takon aku. Oh. Nyanyi dong nyanyi. Nyanyi ya tadi. Awal kamu nyanyi ya dah. Saya nyanyine Pak Wis. Saya nyanyi mana ya dah. Mari nyanyi bisa mana. Subuh pandangan Taruna Jaya lanjut berot desa. Berot. So, Oh sing Mbak cantik-cantik itu. ya cantik-cantik terus sih bakal nyawer monggo dipersiapkan gitu. Aku ana nyawer. Oleh, Oke. pajak-pajak yang kepingin cek nyawer gue cek anu cek spiral. Anu viral ya spiral. Sampe cangoni ya, Eh? nyawer ya, sampe cangoni
kita kapan balik dulu kan? Udah dulu Depok. Ya udah. Pak Wis. Duet nggih. Nggih, monggo sakarsa. Aku kudu manut presiden. Duet monggo ijazah monggo. Tandanya alon-alon ini. Alon-alone ya. Ya apa usah batu-batu dah, ini alon-alon. Selak nanti sih ya. Lah iya aku paling ya jam 1 mulai. Ya Mas Kelenya. Ah, Kristo ini paling ya jam lek jam 1 setengah 1. Ora dapat kesana. Maka nggak pernah jadi buat pancingan semuanya bolong belum. Tapi sama Jawa Timur Indonesia.
persiapan ikut Pulau Taruna Jaya Bandeng minta bernyanyi nyanyi menyanyi ya enggak Cik Mardi aja Mas Yoga siapa sih Pak? Mas Yoga ya Kak Rum apa sih coba ayam apa Ana deh bunda tanya buat gawe dhisik bunda dari aku aduh enggak katanya weh Pak E di mama nyambut guys sih Pak E kayak ngene Pak E iya Pak E Pak E aku percaya Pak E di mama nyanyi sih ya nah coba deh dan apa sih bedok apa jago bedok oke apa ini? Oh, sing seneng nangis itu ya? Oke. Moga sesarengan Taruna Jaya. Taruna Jaya pasti tak dulu wajib aku ya. iya harus sama kita dulu jika kasih pada Tuhan saya panjang es rolas gitu suci ada anggota Blue Audio terima kasih semuanya Subhanallah
iki mau sepeda ya. Vario sing wetone 2020. Sing 150 cc. 2026 tanggal 20 isu iki, Mas. Oh, sik iki Mas. Setan dadi dhewe set-set ngono. Tadi lek meneh ana caption-e apa ora? Tadi jigaan ora iki? Enggak. Ora. Enggak. Ayo Mas. Wis amit ya. Ayo syukur, syukur. Ya, syukur. Ya, wis gitu wis. Yang lalu biarlah berlalu, ya kan? Yang akan datang kita dudah kembali. Nah, ya kita dudah. Tolong kemalu. Kowe jumlahku ya ta, aku jumlahan dulu ae. Monggo sampean meluncur mboten wonten parkire tibakno kula tangleten Pak Nasib. Lokasine ten Patang Sewu, Mas. Sekarang dimulai. Monggo sampean meluncur. Boten wonten parkire. Sallallahu Muhammad. Sampean meluncur lur, boten wonten parkire. Monggo dereng dimulai. Panjenengan taruna saya boten panjenengan sopan. Oke, Bapak Ibu, kalau aku sambut sarengan kali warang rono Boten wonten parkire. Dereng dimulai lokasine Petung Sewu. Anjer-anjere niku ten lapangan iki lho saderenge lapangan. Juga Dewi Sekararuk saking Latan Tumpang nggih. Monggo tentunya malam hari ini kita jaga keamanan dan ketertiban begitu. Mahkota berundur sampai juga terima kasih bagi para youtuber luar biasa. Semangat banget malam hari ini. Yuk, Bapak Ibu, langsung kita saksikan saja daripada konco-konco taruna daya dalam satu tampilan banteng original campur sari. Lomba Soleh Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, Bapak dan Ibu semuanya, bolo-bolo dulur-dulur bersama Taruna Jaya. Sekali lagi selamat malam semuanya. Sugeng dalu dulur, masih sugeng dalu masih bersama Taruna Jaya. Wasik Asoy. Ya, sekali lagi ucapkan terima kasih, selamat datang. Sugeng Rawo, bolo-bolo saking alamat jantung Pak Dewi Sekaradu Berot Gandeng Modern. Lagu pemainnya Dewi Open Sekararung si kait metu iku lur. Motor parkir mas, motor parkir, parkirnya motor wonten. Motor parkir zaman meluncur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Terus Motor parkir zaman meluncur mas. silakan. Terima kasih mas teman-teman. Iya mas Alji, tak lepno sampai entek. Mugo sinyale penak ya mas. Tak lepno sampai entek mas, mugo sinyale penak. Orang live YouTube sih eman sinyale merot-merot. Aku golek video offline. Ya, asoy. Taruna Jaya lagi.
motor wonten parkire. Yes. Masih kita saksikan satu penampilan Bagai orang regional Taruna Jaya dengan menemukan Bapak Suswanto dengan sebuah kapal dari kelas besok ada Bapak Bro Audio Bapak kami sampaikan terima kasih langsung kepada dulu. Soy